Coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, anak wet asem lur. Mandek sih. Nawana asem iki. Mandek sih. Anak wet asem. Zamane cilik demen angger ana wet asem luru terus dipangan. Ecel enek lagi engko. Tindak isik. Weh, enak kayak kita ya. Hiji. Loro. Telu. Liyane ndi? Iki enak lah. 4. 5. 5 lur. Ini enak plastik barang. Wadahnya sih ya. Mukbang sip. Lakunya sawah. Barang ini sih. Ngumpul layangan. Aduh, hati bro. Ditanduri no mbah? Jagung. Parine mendek-mendek. saya mboten jagung mbah. Jagungnya saya mboten. Isire dipanene tepon ya tepon ora payu. Kok dilonge kepakan. Nggih.
Ini sae ngoten toyone, Mbah. Ya. Toyone sae. Lah ini cilik nih. Dulu disedot iki. Jatah-jatahan nggih. Jatah jam pinten jenengan? Wis tengah jam 09.00. Songo dalu. Ngantos jam pinten? Waya wong turu nang sawah. Yes. Aku lho ning sore wis tengah. Sare riyen gek dalune tangi Alah tegak. nunggoni banyu. Turuse malah mboten ana. Lan jatahe terus pripun? Mboten lha wong biasane nak turu keturunan ngoten gah masing. Napa nih, Mbah? Didodosi. Ada gelem tikus. Ya. Rap. Rabok kandang niku, Mbah. Kadose jagonge sae, Mbah nggih. Ilan niku nggih. Oh, Mas Mul niku wau. Lho lemahe akeh men si Mul iki. Mampir gubuk kene lur karo njajal asem. Iki asem lur. Tak tokne ya. Jajal rasane. Iki asem apa ora? Aseme jaman saiki. Tuh ceklek. Coba tak buka isik ya. Buka isik. Iki asem lur. Asem. Coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Zaman cilikku demen biasa. Olah asem, badolan. Olah asem langsung dipangan. Kelingan zaman cilikan. Mangan asem wis ora gagas. Wetenge piye? Satu ya. Lagi. Ini ada lagi. Bismillah. Dua. Coba engko dicoba. Tapi asik kan nang sawah. Kawane sejuk, sembripit karo camilane asem. Camilane asem. Ya. Pagi ya.
lagi. Kecut lah. Masa olah kecut. Tiga. Masih 2. Live lagi, rata potong ya. Ya Allah, kecut deh. Wow. Masih 1 lagi. Habis. Sudah cukup ya. Aduh. Tenang. Jos. Mau dicoba silahkan dicoba di rumah. Makan buah asam ya di rumah langsung. Oke. Kita pulang. Udah sore. Besok kemana lagi? Jalan-jalan kemana lagi? Melaku nyandine. Ikuti terus. Jangan lupa di subscribe. Assalamualaikum.